يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. اللهم على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي بلغ الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي وارضى عن الصحابة، يا ربي وارضى عن السلالة، يا ربي وارضى عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا، يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزور، يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظنا وأمنا، يا ربي واسكن جنانك، يا ربي أجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة، يا ربي حطنا بالشهادة، يا ربي وسلي كل مسلم، يا ربي وكفي كل مودي، يا ربي نختم بالمشافى، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي نختم بالمشافى، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الثاني وترجيع فتيادي رأس العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان وترجي الفتي جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول يا جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، نحن جيران حرم الإحسان والحسن، نحن منك من ذي سكنوا وبه من خوفهم آمنوا وبآية القرآن أنوفة فينا أخوان، نعرف البدح وتعرفنا وصفا والبيت يلفنا ولنا الملا وحفوا منا فلمن هذا وكن وكن ولنا خير الأنام أبو علي المرتضى حسبوها إلى السبا لننتسب نسبا ما فيه من دخل كم إمام بعده خالفوا بذا أعرفوا بهذا الوصف قد وصفوا من قديم من دار والزمان مثل زين العابدين علي وابنه الباكر خير ولي والإمام الصادق الحافل وعلي ذي. فهم القوم الذين هدوا بفضل الله قد سعدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرني المصطفى طول وسفين النجاة إذا خفت من طوفان كل أذى فانجبي ألا تكونوا كذا وتسب بالله وسائل رب فانفعنا ببركاتهم وأمن حسنا بحرماتهم وأمتنا بطريقتهم ومعافاة من الفتن وأمتنا بطريقتهم ومعافاة من الفتن وأمت طريقتهم ومعافاة من الفتن. سلام عليك يا ربي عشان وجرتي حتى سيدي العالمين يا أبي الجود والكرم حتى سيدي العالمين يا أبي الجود والكرم. Ayo, alhamdulillah kabeh gentenan gentenan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب. خلق مخا وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنيله المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآوك من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولا يعود أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خلفه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته هلة الوقار؟ وتوجهته بتيجان المهابة والافتخار، ونشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai Diba. Dados kitab Diba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya, sing gadah Sohibus Simtid Duror. Alhamdulillah utawi sekabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat, al-ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget nguruse. Maksud wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani wali amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi tur zat sing nuntut, sing golek, misalnya Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris zat sing maris. Jadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Ini bahasa Arab peparing minhah. Jadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti untuk peparing. As-salibi kang iso dedel, sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe, Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini, Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun, barang sing ana. Wal ini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda, Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda, Allah pirsa. Nafas untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazahibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim innahu inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal mailu lan barang sing condong, sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Mulane jarene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahidu lan ngijekno mentauhidkan hu ing Allah sapa annatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng. Jadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamidu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa ibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba yazubu dzauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa doroba. Kados napa innallaha la yastahi ayyadriba maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi lan adili Allah wa asakinu barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gampangane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah, engko gerak ya mergo fadli Allah. Jadi gampangane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Jadi kuwi aktivitas ya kersane Allah, gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Mane rasa mbok ketingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim te Allah dat sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah dadi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra duwe dhuwit elek apa yo rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes. Wong ora ndek apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing kersakno napa. Iku ajaib apa? Ajaib. Lah nek ora anake presiden guyon iku cek biasa, anake kiai gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Kok banter napa? Lah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh, iku ya rada angel, modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso ya. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, bingung no satu musibah yang nangis tenan wong Amerika, wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai kan wong. Bengak, bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono Pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap bae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti hadil qawalibi ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate maknane qalab tu haikal, haikal lu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing fi nazaril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi menuso iku ya kedikte utawa terkoptasi, terbatasi oleh nazarul aini, dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire, ya ora ono ngono iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nazaril aini. Hakikatnya ya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu nggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi gak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah itu wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasarabim biqi'atin yahsabuhu dzam'anu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing menertibkan itu semua fi tarkibi hadhil qawalib. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat ya, ra'in fahuwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faiza asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilah Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu. Ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu nggak boleh mengatakan asyamsu gharibatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam, itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nazaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikat ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar yang melihat, wajadaha taghrub, alam taro, qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe, wah, santri-santriku do hafid, ai fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita kok, apa Zaid itu apal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik, keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang bener kok azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok, iya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, nggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya, lah nak dohir jenis fi nazaril aini. Lah mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua, lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazaril aini, karena mengembalikan kamu, kowe mate, jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumal ba'si ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis fi nazaril aini, menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah, kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi fi nazaril ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Itu disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Eh, fi nazaril aini atau fi nazaril makhluk apa? Fi nazaril makhluk, dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel. Angel gawe kowe cara nurutane. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kan kok angel kan. Terus ra duwe dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang, kun fayakun. Untuk bojo elek iso seneng ku angel, gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngresekeni yo seneng ae. Iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah ya seneng. Galah darani bojo elek unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi Pangeran. Iku kabeh Pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu, ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak Pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Waduh, mungkin ratu kecantikan Indonesia di delok Afrika yo bingung, wong putih cempek darani ayu ayu. Ya, tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya, eling-eling ya, pokoknya ning ilmu tafsir ono kaidah, sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Dia nak menunjuk zahir ya ono akbar, ono ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kaya ngene lho misalnya, aku gawe wayang. Ya, aku gawe wayang terus ono misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain di bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Lah, analogi ini kira-kira. Jadi kalau usah iskal kok wong modern, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora? Ora ono hadis. Sing bener ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman, oh. Ora cangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya, jadi beda. Lah, mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam wa ba'da Sis wa ba'da Musa wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla Nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawiyil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini, mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti enam pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon bisa di pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Berarti ini kan mahallu nazarika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Nah, Allah kira-kira yang ngono lah, meskipun itu laisa kamitslihi syai'un, tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumi ini digawe, engko manggon dinar tak gawe bumi. Terus umat-umat sing beda ngene iki digawe, engko piye nak sing nak nabi iso nyafaati, nak ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono, wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora paham ya bangetan ora. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya, tapi mau wis ora paham ra bengak bengok. Paling gak kan nak didelok Nabi kado, wah semangat. Lah ya masalah ora paham terus ngomong-ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat. Kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur ya. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat ya paham. Tapi ora usah dadi santri, dadi kiai, nah paham apa? Ya, jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya, dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok kaidah sitok. Nah, Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nah, gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi, zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Mana ngaji dong, ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi, zat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir, Allah kok muni ra ketok. Inda Allah gak ana barang ghaib. Inda Allah zahir kabeh, mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi e binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ono barang. Mulane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ini ya enggak enggak paham berapa mau enggak enggak niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan yo paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok apa? Nggih. Ya, pokok Pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Mau tak istighfarno, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Ke Allah iku dat sing apikan. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk diurusan mbek Pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo haqqullah mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Lah, ini urusan mbek wong, wah, ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe qodho iku Pangeran jali sepuro gampang. Lah, nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah, kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya, jadi mulane cara wong soleh-soleh waktu urusan mbek Pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri, ono wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri, kula nut, kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ono wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, sing ben nak sing kula mati sing hisab sinten?" Kanjeng Nabi ono lugu. "Allah." Bagus lah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. "Eh, betul betul ini nah. Kok muni bagus sih? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika nisab ya baik-baik saja." Lah, nak sing ngisab polisi utawa raja bingung kula. Menungso ya, ribet. Kanjeng Nabi akhirnya, "Faqih hadzal Arabi." Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ya ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, juta selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya. Jadi kan Nabi, "Ya Rasulullah, jenengan kula mati sing hisab sapa?" "Allah." Eh, bagus lah, mulai nih, santai. Kanan terus jalan Nabi. Eh, berdua, iya maksudnya piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha, tenan ada majikan mbok rewangi kayak kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan yo ora. Ayo jajal, kita tahu melok roan bangun langit kan yo ora. Terus kowe nentong agama yo ora, yo tetep dikai mangan, dikai ngombe, yo dikai khayal. Bayang di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap Allah itu apa? Enggak ada kan? Nak merusak iya. Oh, boleh dipangan oh. Ya, tak, malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang hisab Allah. Lu bareng wis. Tapi Nabi ku penasaran. Iya kalau soalnya. Eh, betul ya ini. Maksudnya piye maksudnya? Ya, terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku nut ya mazhab hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. "Wallahi saya tidak senang kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang cek ngaudit atuk Pangeran, yakin ada. Wong tuamu nak lagi mangkel, pondokno suwe-suwe jebule gak hafid." Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun tiba dadi ning ngene. Allah ora ngarang ngudat-ngudat kowe. Lah, kok Allah ngudat-ngudat piye? Wong wis pirsa aku bakal gak hafid. Jadi orang ngarang diudat-udat kan wis pirsa. Masuk ke 10 tahun yo ilmu mau tok kene tok kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan harus dikhayal loh. Mondok 6 tahun jadi khotib, wah, munggah mimbar, terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah, mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Dan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Jadi ya santai wae Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono itu wis biasa. Sesuai rencana oh. Sesuai rencana. Jadi kayak pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget, santai wae apa? Santai. Ya wis, ayo saiki wis seneng dihisab apa betul dihisab wong tuamu? Hisab Allah. Lewat malaikat apa langsung? Ya sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur, ya napa? Sing syukur sebagai Pangeran. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala mukhan ing sumsum nggih, manane muh sumsum, wa azman balung nggih, wa adudan niku iki lho adud. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Adud apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki zira, nek mulai mriki niku adud. Wa uruqan lan pira-pira napa otot, wa lahman daging, wa jildan kulit, wa sa'ron lan rambut. Wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning Pangeran. Binazmin kelan susunan muktalifin kang serasi, mutarakibin kang saling menyusun. Jadi gamane semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh iku indah lah. Kabeh iku indah. Ya wis kira sembayang nak cara kiai-kiai nak mlepuk iku jarene. Bayangno misale iro men madhep munggah, nak udan piye ngono. Cara misalnya pinter bayangno piye, bayangno nak iro men madhep. Wah, nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono iku ya sapa? Wong pengen ge macam isor iki wis didesain ben sembrono kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. So nganggur-nganggur ribet deh. Min ma'in sanging banyu dafikin kang dafik, manane banyu mani bahasa Arab min ma'in dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa ma' min baini sulbi antarane iga wa taro antarane napa sulamu punggung wa taraibi lan tulang iga. La ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian. Yes wa Allah anane karim, apian lomo jenenge karim. Basatha kang gelar sapa Allah li khalqi maring makhluk Allah bisati karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau, selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut, ribet kan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, cuman wis tuwek yo ngrumat kowe, ribet ribet wis ribet. Wah, hubungan mbek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basata li khalqihi bisati karamihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi, memberi, memberi. Yes. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan, padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi, Allah memberi, Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima, menerima, menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong. Wong ora iso syukur. Wong puluhan tahun jika Indonesia sejahtera, ngono musibah dilingi musibah ini gak fair apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar wa akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi ila sama'id dunya maring langit dunya wa yunadi lan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal min mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30, jam 3 Allah turun. Sapa ge pengumuman, sapa cung sing gelem istighfar, sapa cung sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu misor kipas angin. Tekno wong tenan. Hal min taibin, ngono apa ya piye-piye. Santai wae. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Kowe maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Pancen Allah iku Al-Qayyum, zat yang berdiri sen. Cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ngono iku ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot yang Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa qodho subuh, padahal yo krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung sholat kabeh. Kiai ini mau ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil gak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak ya. Iya, santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah, untungnya santri pas ditanya ini, pas kiai ini didolani kiai ini, didolani master suhu nih. Terus dikandani kiai ini, yo aku bener santri ini. Oh, nah itu bener santrimu. Kamu itu santri apa? Dipanggil Allah nggak langsung jumrega, nggak langsung bangun. Tapi nak aku sing langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula ki Madura. Ya kiai Madura sing insaf cerita. Ya, terus jare untungnya kiai ini mau pas ono suhune dadi ra wani ngamuk santri. Oh, nah iku bener santrimu. Terus jare kiai suhune, iku santrimu iku saleh boyo salim. Ah, ribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian, gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Akhirnya waduh, mata ada. Lah, padha kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodo kiai misalnya ngene, "Pak Yai, saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi?" Wong mesti ngamuk. "Oh, ora mungkin." Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah orang harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap luwih gampang urusan mbek Nabi dibanding mbek kiai. Yakin, harus yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini iki kedaftar jadi umat itu ora. Ya wis didaftar nono, wis didaftar. Alhasil kita ben tambah mahabbah yang Allah ben Nabi Rasul lewat moco hal-hal seperti ini ya, lewat moco-moco hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin, ana ta wong sing golek hajat, faunila mongko ngeke ingsun, sangka kata anala yunilu, napa, anala yunilu, berhubung ingsun unilu, napa, unilu, terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane anala yunilu, berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa, fa unila mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Fala ra'aita mongko lamun ningali sira al khuddam ing pira-pira pelayan qiyaman hale sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dramaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa qad jadu bidumu'is sawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib, wono sing nangisi dosane, ono sing pengen tobat, wa khaifun li nafsi yu'atib, ada yang menyalahkan dirinya sendiri, yu'atibu modo, wa abiki minadzunubi ilaihi harib, ono sing lari dari dosa. Sajane wong soleh ngono iku, paham maksudnya, ora terus turu ngisor kipas angin, paham. Tapi nak niatung turu kipas angin, nikmati rahmate Allah, muga-muga disepuro Pangeran. Muga-muga disepuro Pangeran. Gusti, kula tak istirahat. Sesuk Ibu sesuk ora deres malah ngopi. Jadi malaikat tuh seneng ketika "Gusti, kula turu, tapi niate ben sesuk deres." Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet musa wong-wong amatir ini seribet kan. Lah, ngono ku Pangeran yo piye piye, ya kan? Pangeran yo piye. Lah, wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, Pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nganti 6 tahun 7 kali pondok ya santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Wa haqqul adami iku mabniun alal musyahah, repot. Wa haqqullah mabniun alal musamaha. Pangeran iku gampang. Enak, Pak, urusan mbek Pangeran enak. Mulane kula niku seneng dhewean mbek Pangeran santai. Roh manusa iku pusing. Pusing-pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa akeh fil istighfar ing dalem istighfar hatta yakuffa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar, apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal ghayahib ing akhire pira-pira kelalian. Ghayahib ghaibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya si siang. Wong bahasa faswae napa, hatta yakuffa kafun nahari dzuyulal, dzuyul jama'i dzailun, dzailun ku akhirus syai'. Mulane kados sarung ngeten iki sing ngisor jenenge dzailun, napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dzail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal, napa? Mudayyal mergo di paling bawah, napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqad fazu hale temen-temen wis entuk sapa akeh bil matlubi kelawan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar, ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya si istighfar ya kasil disepuro Pangeran, sing kepengen tujuan ya kasil tujuannya disemadani Pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah, yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adraku lan metuhi sapa wong akeh ridhol mahbubi ing ridhone dat sing disenengi. Walam ya'ud ahadun lan ora bali sapa ahadun al qomi wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga baru ngaji ki ono sing lakoni. Lakoni lho, cung cung pisan-pisan. Wis ora, misale ora bedino pisan-pisan, paling gak iku tau nglakoni. Dadi sebenarnya ketemu malaikat. Tau nglakoni. Nate ngawur. Dadi ping piro pisan tapi tau. Lah, tau blas ribet ya lho. Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling Pangeran. Nah, sini ora niate eling, gara-gara kasusnya akeh. Eling Pangeran. Terus Pangeran dilibatno. Asline yo ora tau eling Pangeran. Bareng utangnya akeh terus eling Pangeran. Berarti elinge krana utang ta krana Allah? Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal Allah ora melok duwe utang. Ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh difatihai nggo apa? Wasilah dari malaikat. Aku ora ben rabi sampe kowe. Ah. Mulane eling Pangeran se, dalam keadaan tidak butuh eling Pangeran se. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling Pangeran se dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora ya ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi bilih dul dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala, mongko mau suci Allah Ta'ala kelawan mau suci Allah Ta'ala. Ya, jadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang, usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu mau kelan suci Allah Ta'ala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan. Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yakhluqa sadurunge gawe sapa Allah Adam ing Adam minat tini sanging lemah sifate Adam. Jadi minat ini buatan takluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu kita teng pundi? Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minat tin. Sing Adam mau minat tini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti ya gawe manusa kok pasir ya ribet to. Ya misalnya kowe mateni ini kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat, mulane nak tiba iku ya ucek utuh, kok pasir hancur kabeh. Mana wa arada lan nentokno sapa nabi, arada mempertontonkan sapa nabi, apa mempertontonkan sapa Allah, wa arada lan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala ning nure Muhammad, hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi, wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan, wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoknya wow lho, eling-elingi analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus nah, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan batas Jumadil Kubro. Misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Ada Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, ya. Tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu, paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujidat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibahas qila huwa Adam. Ini kalau nanti dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji Barzanji kan dibak gini dibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya mau macani sampean khatam bengak-bengok wis. Pokoke iklan apa? Iklan. Qila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Qila den dawuhno pengene. Jadi Allah ini Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal, iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaan. Ya ini analogi, analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamitslihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Qila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong ini panitia napa? Jadi malaikat yo pirsa. Skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok, mondok dibangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben alim, ono sing mondok ben dadi mubalig, ono sing mondok ben jaduk, iku pirsa kabeh. Ora ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk, rambutnya gondrong, iku pirsa kabeh. Iku pirsa kabeh. Lah aku kon nglarang ya ora iso, nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki ben diarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham ya? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda, rugi ya sini, rugi karena cara pandang orang beda. Aku saya eling cilik kula nek ana wong jaduk iku terkenal rambutnya iku ora tedas dipotong. Akhirnya kaya adus dhisik mitose ngono, aduse pendak sepuro ben jaduk. Ya iki ya ora, pancen males. Rugi, pokoknya niru-niru wong dhisik iku rugi. Paham kula terus? Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam, Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Jadi qila den dawuhno, maknanya dipertanyakan, huwa Adam, apakah nur itu Adam? Ya, huwa Adam. Kula kaget tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun kitab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Qala dawuh sapa Allah, Adamu utawi Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu qala jawab sapa Allah. Adamu utawi Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora, ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe Pangeran, ora, yo ora Adam. Qila didhawuhno huwa Nuhun, apakah nur itu Nuh? Qala jawab sapa Allah, Nuhun utawi Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju slamet sapa Nuh minal ghoroqi sanging tenggelam. Wa yahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang minal ahli cek keluarga wal aqarib lan kerabat. Sing masyhur ya Kan'an mbek bojone, napa Kan'an mbek bojone. Dadi sing takok iku balelo, malaikat ya men takok. Nah mboten Adam napa Nuh lho? Ora, Nuh dhewe wis slamet ya mergo Nur Muhammad. Paham? Nah mboten ngoten Ibrahim, sing takok ya brengkel saja takok. Paham? Dadi wong brengkel itu wong takok wis kunane kuno, macam malaikat wis kadung takok iku brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten lho, Gusti? Ora, dekne nebak-nebak sih, apa? Ah, sono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat ya makhluk, kadang ya piye pengetahuannya, kadang ya piye ora pas. Terus ngomong aja kowe kualat nek. Lha kok Gusti. Lah awal dia tebak-tebakan, Nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa Nur yang spesial, apa? Ala saqil arsy, karena Nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa soko-sokone aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. "Gusti, Nur niku sinten?" Nah takok sinten tok kan apik, ora nebak. "Napa niku Adam, Gusti?" "Gak, Adam niku barokah Nur iku iso mulya." "Nak ngoten nak Nuh?" "Ora, Nuh dhewe selamat barokah Nur iku." Ya dijawab nak jenenge Nur Muhammad. "Nak ngoten Ibrahim?" "Gak, Ibrahim." Mbok takok sing sopan, niku sinten lho, Gusti? Ora menebak lho. Ribet ya malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing pokak takok. Pokak takok sopo? Aku ora wani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas. Nah ulama dikai hak. Jadi ulama sampeyan niku nak mlebu swarga iku Pangeran dikai hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Kon mlaku-mlaku sik. Jadi aku ora rencana golek iku ribet. Ribet. Qila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim, nak mboten Nuh, pertama Adam ya, nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Qala dawuh sapa Allah, ora ya ora Ibrahim, Ibrahim itu Ibrahim bi sebab Nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti di bihi kelawan Nur, iku taqumu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjatu hujjah Ibrahim ala ubbadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling bangun nantangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah Nur iku. Cek bantai, qila wa Musa, nak ngoten lah Musa. Jadi malaikat ngono kono, dene mestine ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten ngono. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho, maksudnya dene kan. Wah, ya berarti mau usah Gusti kalau jadi dene. Ah, serius. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure mesti cek keluarga ولكن هذا tapi niki حبيب sing tak kasih وموسى كليم ومخاطب. Ya anak Musa serodok member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki Habib banget tak senengi, nak Musa كليم ومخاطب. Musa iki sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan, قيل هو عيسى. Nah, wonten nggih Isa. Saya yang kene jelas ora ono kowe, gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. قيل هو عيسى قال dawuh sapa wa Isa te Isa iku يبشر. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa به Nur Muhammad. وهو utawi nur iki بين يدي نبوته ning ngarepe kenabiane Isa كالحاجب kaya dene hajib, kaya dene alis. Lah, iku pas Isa iku saat Pangeran ngendikan Isa, ya ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah di ya. Paham ya? Jadi guys mirip وهو بين يدي نبوته كالحاجب. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali, ibarat idep ambek wong. Lha iku jenenge apa? ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. Lagi lagi jujur قيل فمن mongko te sinten هذا الحبيب te wong sing jenengan seneng ini الكريم الذي ألبست kang maringi jenengan حلة الوقار ing pakaian hiasan keagungan وتوجت lan ngekeki kuluk panjenengan, توج maknane gawe mahkota lho apa ه ing iki lan nur بتيجان المهابة kan mahkota kewibawaan والافتخار lan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? ونشرت lan gelar panjenengan على رأسه العصائب ing pira-pira simbol kehormatan. Nah, عصبة yo ikatan, maksudnya ikatan kehormatan. Mun Gusti, mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten, wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya قال dawuh sapa Allah هو te nur nabi niku nabi اخترته kang milih ingsun ing nabi من لؤي بن غالب sangka turunan Lu'ay bin Ghalib. Lah, nabi iku يموت kapundhut sapa أبوه abahe nabi وأمه lan ibune nabi ويكفل lan ngrumat ing nabi sapa جده mbahe nabi. ثم عمه mongko nuli pamane nabi الشقيق Abu Thalib, paman kandung. Akhirnya Allah jawab, ora, iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Lu'ay bin Ghalib. Mane iku mbahe nabi. Terus sejarah ya, nabi abahe kapundhut, ibuke kapundhut, terus dirumat. Bae bareng bae kapundhut dirumat pamane. Terus diumat koyo kowe-kowe sing arep-arep syafaate. Dan nanti terus nabi diumat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tahajud ra gelem, kon qiyamul lail ra gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora berangkat sesuai cek. Ya, jadi iki cerita niki sanad. Jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam Islam kota, biasanya kadang-kadang nggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir Kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate sayyidul awwalin wal akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ono barang بنظر العين, ono dari hakikat. Ya, contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya, atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, nyebut Mbah Karim, nyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. لولاك لولاك ما خلقت الأفلاك. Andai kan tidak ada kamu Muhammad, saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggon di bumi kan. Akhirnya Allah di bumi sih. Tapi tetap Nabi محل نظر الله. Sing jadi pertimbangan utama. Ya, iku mulane ono ilmu dohir, ono ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan iku. Tapi sing nerangno aja kowe kok bulet mesti bulet ya apa. Dadi kena makome wong tuwa ora usah melok nerangno, engko dadi ribet, ilmune rusak. Wis, pokoke sementara wong paham tenan, wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ki iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arep iso nerangno tenanan, wis pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? قيل هو آدم. Malah kesane alim bahasa Arab ya, apa? Maksudnya piye, wis manani dhewe pokoke ngono. قيل هو آدم. Nah, jadi هو آدم, eh هو آدم karena ini bentuk pertanyaan. Saya masih ingat saya pernah ngaji Mbah Mun gitu. هو آدم هو آدم. Ayo dong waca-waca قيل هو آدم. Ayo gantian gantian. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قيل هو آدم قال آدم. قيل هو آدم terus wakaf sekolah. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به أنجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. Jadi sana nggih mau diwakafno satu-satu. قيل هو آدم. Mergo قائل iku السائل napa? قائل niku السائل penanya, terus قال niku مجاوب dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling kayak ibu-ibu paham ya. Pokoke macane قيل هو آدم wakaf napa? Terus قال ben keren napa? قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته حلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار فنثرت على رأسه العصائب؟ قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم. Aja Injil ayo sing. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إنجيل بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول، إنجيل بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. رجعنا لكل خير فسامع الفرع والأصول. رجعنا لكل خير فسامع الفرع والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي، لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي، ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي.